datang di channel Vino Seromonyo. Hai hai ho ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi di channel Vino Seromonyo. Hai hai ho ya. Kali ini oke satu bakalan apa tuh? Apa? Tuku sabun guys, kanggo nilii ponakane Mbak Deni Isma. Iki jenenge sapa nek tuku? Mbak Ning. Mbak Ning sapa jenenge ndak Mbak Ning? Mbak Ning. Jenenge sapa jenenge? Kenalan sik. Wis roh aku Mbak Ning. Jenenge Mbak Ning, jenenge Mbak Ning tenan apa ora? Tenan. Ya apa kuwi? Apa ora ketok guys? Ayo Mbak, aku njaluk sabun. Mek dhewe ya. Sopo sing lara? Heh? Sing lara ngguri omahku. Ngguri omahmu. Iki sabune. Sabun mandi, sabun cuci. Utang lho, Mbak. Ya, oke. Okay. Nanti kalau bayaran dibayar ya. Delok guys, jenenge oke gak apa-apa. Adungan untuk bayaran. Amin, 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 amin. Oke. Okay. Dibagi rezeki. Iya, amin. Wis ya. Wile lah kuwi sing setengan. Saya setengah nenek yo Mbak yo. Kalau di. Hi, kuwi. Kuwi tensa kalau. Tensa sampean. Ini guys, dami. Oh, ndak sing iki. Sing ini aja lho. K L I N kalin. Kalin apa? Sing pin. Ini wangi kalin. Oke, ini kita tiga ya, guys. Dua. Yo, bayar. Ambek apa nih? Urung ya? Urung. Sabun mandi ini nanti. Mbak sabun mandine nanti Mbak? Ada sabun mandi apa kamu? Yo cah anak-anake. Cah anak-anak sik guys tak meneh sik. Ya ndang meneh kuwi ning isor kono ndang. Belok. Seperti ning mall iki gak popo. Iki. Wis ya. Lah lah sing ndi? Oh ngu yo. Yo wis. Iki. Ndok. Dah lo. Iya, ada pempes, sabun mandi, sabun wangi, pewangi. Mulai hitung ya. Oke. 6.000. 8.5. 3.5. Jadine ngene, guys. Gak duit. 6.5. Tang. Tak jile utang oleh. 9.000. 8.000. Totalnya 41.500. Ya nyo, wes ngadai 50.000 masih kembali. Utang kok mengkok jare Mbak Ning boleh, Cah. Utang ya, Mbak ya. Ini Mbak. Ayo. Wes ngadai nyo. Bukan ngadai. Dulu piye lah, kok iso. Yo, yo. Pi bedake, susune yo ora dimu. Wes ngiku. Wes masuk dota. Wes Mbak ya, terima kasih. Oke. Okay. Ayo. Yuk. Lewat kencing. Oh iya, yuk. Kencing yo nang ngono. Yo, ngenteni kencing. Oh, ngenteni kencing. Yuk. Iya lah iki. Wes yo. Wes ku. Iku iki dia video to. Dan iya. Wes kena PR guys, urung mangan. Yo ora, mangan sik iki. Iki, sedino. Apa engko? Iki enak rezeki orang gak torok tak nganu cicik guys gak sih enggak melok udah sendiri melok ah melok oh belah gudut melok yo let's go let's go belah sendiri dia melok percaya nih gue nih mas bil dan mas dan rumah kakek tuh aku udah kudungan nih le oh perkara masaknya kudungan le penceng rene tuh udah kudungan ayah aku berangkat lewat di kene mbok ngono ae. Ya aku sing nyoteng guys yo monyo ki mbek encing. Arep. Lho ya wis sampean aku iki jane jendut melok anjing. Wis sok mben. Yo. Wis sok mben wonge SMP. Alah kowe di emplok. Dimpo aku. Kebuti ya wis dadal. Nek iki lek liwat dede. Oh liwat kono. Met Bayu Amit putu 6 liwat. Kono yo. Kok dong mbok bakar kok jeneng mare iki. Iki lho. Apa aku kok
Ini gatel ini. Mel, aku gawa concong, Mel. Apa dulu adik, Mel? Turu. Adik di belakang yo. Mengguri bah ya aku ya. Dia berjalan-jalan. Limpak ora. Pijeti, pijeti, pijetinya. Gosek. Iki, iki adik ya, nyo. Adik. Ada luar saya. Bayi jumbo. Bayi jumbo. Mbak tak soteng kok ya. Tak soteng banget delok tangi turu. Nah, adik tidur lho. Iya. Aduh. Api jere. Eh, Mel, jere maunya api, jere kok boneka ya api. Jadi berarti engko nek apa ngono kuwi? Nek turu ya ning kene. Jadi cepet nyamuk. Dikerudungi le. Kojong koyo kowe. Apa Mbak? Nggih, nggih, nggih. Makasih. Apane? Masote kok nek nek tidur juga lah ditunggu ni mamanya. Iki pasan nok lho, adik kan gak sumuken. Mas masam boneka wi api ku becak dek. Kayak boneka yo. Wendang mik cing kok tak mongot sing. Piye-piye? Alah, yo ampun neh. Sendu tebe mongot kae yo. Lucu yo. Sayang ya, sayang. Tapi alon-alon nek nyayang. Jo kok cek cilik engko tak breki gebeng. Oh ya wis, dah duduk kene, duduk awak sih. Sayang gak apa-apa, Dan. Hati-hati. Eh. Wedi ku kok. Ya aja nek no, aja. Lah yo wedi. Halo bro. Halo bro. Pin, duduk Pin. Wis kuwedi ya. Aja mbok kotakno lho kopi rek. Ora. Wong gak udo kok ya Pin ya. Pinter ya ternyata. Ya Pin. Glutan bedapin lho. Soben wis gedhe. Mau tak gawe neh. Ya? Lah iki aman iki. Mau? Enggak. Gelem. Tapi ora ade seneng. Seneng, Mbak. Nek rasa sirik seneng. Seneng. Nah delok nyo. Kenapa dek kawani? Aku kan nganu mangku jadi kok oleh kok. Oleh ndek. Main. Cek cilik dek wedi mel. Wedi tak brok. Nah itu lho sapa dapin nang. Jajal dang dang jajal kendong dapin. Dapin. Nang kendong. Kendong jajal. Wah, isa aku. Ini lho sapa nang ki delak ki ya guyu ki lho dapin. Wes ya mantep. Oleh bu epora kok amen lah oleh bu epora cek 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 c
Entar turu mel kowe mel tidur siang mel. Panas ya. Pulang. Cing, bisa pulang cing. Mbok ek wet cing kicing. Makasih. Iya, Mbak Eka, tante. Nggih. Salim Mbak, Mbak Deni. Mamahmu ke dadi anak iki pantes. Urung tak kayak roti ya, soalnya iki mau habis. Kalau harus beli tak terno nang mamah. Roti apa email? Nah, ya rahasia jare. Ya wis. Oke, yuk mantuk yuk. Nggih, nggih. Mbak makasih ya, Mbak Deni, Mbak Deni kandhane. Matur suwun. Engko rene sudah sampai rumah barang gini Mbak Deni Ismail nilai adik bayi ponakane Mbak Deni ya le jenenge siapa Mbak siapa Jovan Mbak Jovan Dek Jovan laki-laki kok apa nganu lo ibu iya. Mbak Ika nek anaknya aku loh siapa loh, Alex masa laki kok kenal kenalan aku ya, mas oke sering gua hari ini nilai adik apa? Gini Mbak. Gini Mbak. Ika. Jangan lupa di subscribe lonceng dan like komen dan subscribe aja lali di share sebanyak banyaknya di bawah iklan kau aja suki ben aku sobayaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya eh ya lesku.